Bapak Adicara salajengipun nunjih amasrahaken gunungan ingkang kapiyarsa dumateng panjenenganipun Bapak Priyono minangka dados PJ Kepala Desa Sukorjo. Kapasrahaken dumateng Ki Dalang Yusuf Ansor ingkang mijil saking tlatah Gunung Kidul Ngayogyakarta. Kanthi buat pudyasta lan pangesti panjenengan sami, mugi-mugi lampahing ringgit purwa sedalu natas ingkang kapratitisaken dening Ki Dalang Yusuf Ansor kanthi lampahan wahyu trimanggala gangsar lancar tanpa pambeng wiwit purwa ngantos paripurnaning gati. Bobile mekaten saking kula nyuwun agung isih samudra paksama amba bilih kathah luput. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
purwa arisana mlebu ngarep arisana mlebu merengkang siatase jangan nirori sang narapati narabak serimpai batoyo inapik banyak dola ngaroto laleko kang sarwaratmo Awi kena mastu Purma Sidhem awi kena mastu Purma Sidhem silat mariyang jagal karana sirang tandha kasisaning bisana sono sinamung langlang mlebes tumaksar stantun lambang Buddha Jinandra putra katula tetula-tulat mengat ing parabdya winisuda prameng niskara binar ditameng loto mangga teka busana ning Gowita tawa urung lambang matumpa-tumpa marma panggeng panggunggung sang Purwanggata sekebar tumaduning Hyang Purwa Purwakaning kandha narik muting basa tunggang kuna surasa yeling narasaya karaos mula jare ngrasa wani wruhing diri rasa mangsa lir mangsani pindhane kadya janmung teng Ilokaca jarwe usinaku jancarita bejo wis kagelar juring pagliuran yoga jatri amriksani panggelaran inggih Purwa Surya Candra Darumi Wangkartika wis kena bauta teng kawasa sahari aratri yang tribawana para teking tosina gilir kumandi satemah dadi petanganing dina sasi awarsi windu kang sarta abad tetung lantang kartu mangkarta isi naramung buntu Jawa teng Rembya tetepaden kutu-kutu walang katuga Buronono yang buntu dadung nanantan mawijalan padang terwangan sinari sang Hyang Retna ingkang rasa murbawani jagat munggah jagat witan munggah kalengan mugrabang merengangah lamun gaksayan dilata bumi
saya dangu sumur sakiwang arko katos leblok kanan geneng abang ismu jenar kapal bawan sinari sangiwang basonto tanem do katon liju royo-royo kamanggu gunung biru moyo-moyo pucing gunung kini malan gendanu ngasih loreng marabanjono lenggut ngantuk kaya gunung Makuto Mega tan metawis dangu suleng kawula tasih dina rasanga kaya buka karo tegal sawayi anggu urusira tatana pedhoti sinambi sindonan sesindenan mikul garuluwune anggir ngraja kayane sameneana pirembagan sumur wangi sang bangarko saya dangu saya inggil wis katon mala sinar jagat dunung genggengget plat papat lor kidul wetan yang kulon sinaring jagat kang sarboyo dara betujar bekuku prandiring mangke datan wonten ingkang amadani kuku ing praja negari Ngastina ya negari Ngastina Pura ya negari Gajahhoya ya negara Liman Benawi ya negara Ngurujanggala apan jare karo pambungane kondo saratring mangke negari Ngastina dumadi saking pulo-pulo Banjaran sinasapan toya Benawi tinandung beng samudra binanglangun kang tanpa wagut pekating mangal kapantuk uruting Cakrawala wane-wane cakrek ing wisik sameneha kuring jurang corong kinepung gusirung kinaru sesuing peksil awet yang sarang burung wonten ugi pasisiran tersasar jembar kebeganing pasir gumlaring garis minggir tanam tuang rembujung oro-oro karang witri rewe-reyon klopo bumi subur pasiten mawura satengah tenandur tangkar temangkar kawiyan dadi gunung-gunung bebanjing kanang rangsang langit lenggat lenggok lampe toyo kang mijil saking sendang-sendang wening dirtane ilune kang pinara para playune kang tinampi waduk binendung-bendung kinarya panggening sawah yang pategalaning nara wisma mokal panguling tantang basa tenetut datanono bumi sajeng kanjeng selo sadaya tinanduran kang murakabi yawang mantiyo Bathari Sri aglar pasabinan yayaruk misare kang pinanggo pratiwi pategalan uga pulujing ngarembuyung godhongane ambe kowe ngantuk kaya manglung wiwitane polo ketendhem polo kesimpar polo gumantung sadaya tanku jiwa jinawi pukulan kang mawi kesarasaning diri hingga nyara Jakaya Dewan Sansiyang rembug lamun sangat daring panggunan lamun wanci sarap soyo samya bali mring kandange sowang-sowang tatanono carane kandhang nganggo kenancing malang labet tebi saking tindak Durjana Judi samya sayang saga kabdi akal Hindusa bangsa tuwin negari Ngastina wana kowe ngimbangi gunung anggo ngrusa lestari runtumurun trah tumerah sada dadi garu-garu kaneng lingkungan langkung-langkung lamun tinalite sampun samyewa sambat iki sanggeman sepenepi saking tindak sansaya sinansaya wada winodanane momat sinamatan daya dinayan sawijiji papan jating jeciban kang pinuji temah mawujud manunggaling cipta rasa karsa kang satemambabar karya kenging binasake negari Ngastina nalika semana lagi manjing mring jaman Kencana panjang bunjung pasir pawukira jinawi Kemah Aripakarta Tata Turta Raharja dasar guru kang gedhe bori padang jagate dhuwur kuwise turta ado kuncarane turta kasusuning Pancapraja lah sinenta wau ingkang asma sadher bangsa negari Ngastina wis pinujana pernah dewi-dewi lamun kethek arane Pragusa buta aprajeka dewa wisik pandhita parab lamun Alendra menang ajejuluk nenggih Sang Maha Prabu Duryudana ya Sang Prabu Jaka Pitana ya Jaya Pitana ya Suyudana ya Sang Kurawendra ya Sang Dastarastra Putra ya Sang Gendari Suta ya Sang Tripamangsa ya wenang ajejuluk Sang Prabu Gandharya
Sang Prabu Arsa lengkaning madaning dampar Jana datan mantra-mantra sipating ubadha yaya dewaning kasugihan sanjebang Bathara kuwe langit Jawanta binayang bayang sangjaning Prahapsara Hapsari kawis tinggal manggung Joko paloro-loro pindhane ping samudeng daratan miadatan kanten pisanira sangjanengan ketunggiling praja miwas sangjaning para kadang Rangkanata dalem negaring Gajahhoya mungeng lenggah wonten sak pepengkeraning Sang Prabu Duryudana muhung Rangkanata pidaleming mlasa jenar nenggih Sang Wendra Mantri Arjuna Patih Arya Sangguni ya Sang Patih Arya Suman ya Raden Trigantalwati mulat rawi rono jeng negari ngasing pandhita saka lima pemarap Sang Tapa Begawan Durna ya Danyuwang Kumbayana ya Sang Barat Waja Putra ya Sang Wipra Prandene mangke Sang Tapa Begawan mengraken mulai penerpati negari ngawungga nalindra ngawungga Sang Nerpati Karna Basusena ya Sang Surya Putra ya Suryatmaja Prandene pamungkasing pasebat katon Wiswanura Sapring Tirta Tinalang Sang Raden Harya Kartamarma Prandene mangke para tidhem permanem datan bane walang miyang alisik para kawula samya gandeng pasisiran jejel Aryal arepet pepat pipit para sasat atau pandenggol datan Pasela labis gandeng marusit bem jawa mludak gendira rontang bulung-bulung terang ndayang mending mong selabu payung megar mandi jamur bari mongso rendeng tumbang empong jating arep mongso katiga Prandene mangke Sang Prabu Duryudana Arsa nampi lenggahipun ingkang Rama Mara Sepuh nalendring mandara Sang Prabu Salya ya Sang Narasoma pramila mangke Arsa medhari sabda pangandika datan ana gundungan ing basa murtater mampang abis swaraning pradonga yang paling marangguna teman dadosaken kumangling wijiling pangandika Sang Prabu Duryudana ingkang satemah kawedharing lisan tinampi dening Noteng Mandara Sang Prabu Salya wau
Nyuwun siswa matur marang Sang Mahayogi para sanding gelang putih pati Suritinon neng pasewakan busana maneka warna Pak Puspita Ngudana menyuwang panjra sarwa rukma ranggeng manik Narabata Obro Prabanya kang sumirat penyaring teca laliwaran sisiring dadet ongho wimbo kekanda mrek
kaduping mak aruto ondo saparan mangambar kongas mangkiwa tracating praja kawuryan wasanya ruri aurora pangrahing ukara karana tanpa palupi ati lara silastuti sucana sarjana kelo kalulun kala tidha tidhem tandhaning mati antayeng rat ning karoban Roberto Dewang Sukmana mangadili nuwi ora sasmintaning jagat pasisadengku Bathara nur mangke Paman Pati Harya Sengguni Paman Pati Plasa Jenar nur mangke aidadekake pekendira Paman Pati Harya Sengguni wontene sira-ingsun biji wonten kajengan manira Paman Pati Plasa Jenar kawula ana ninggi Anggira Prabu Duryudana anak Prabu Jaka Pitana kepareng kamiji dhumateng piswanipun ingkang abding kepatihan nggih samangga nggen paduka nimbali dhumateng praptanipun ingkang pamaning kepatihan damel kumejot arosing manahipun ingkang pamaning kepatihan pindhane kadya pinambenging ruping salomba pinanjering alun-alun kumitra caruk maras nanging samangke sareng kula kapiji wonten kajengan paduka manahipun ingkang pamaning kepatihan tebih saking ras kemarasan nggih diwaji keparing ingkang paman sakmangke nyadong dawuh timbalan paduka anak Prabu Jaka Pitana kawula ana ninggi Paman Pati Harya Sengguni katiparan jeneng para ingkang dadi batal wakil ingsun kula kang saka kuwi pranata tata rakiting kaparajan negara Ngastina aturna marang panjenengan ingsun samendang aja nganti kang karempin Paman Harya Sengguni
menawi paduka ndang bab tata rakiting kamarajan negari Ngastina tartentu sadaya tan badhe nguciwani para kawula samya sayek saeka kaptya kaluhuring nusa bangsa tuwin negari ing Liman Benawi mendhaipun dumateng para prajurit sata kura ingkang boya kendhat ngenya tansah gegeladen olah kridaning aprang jaman ciwanci praja paduka katempuh parang muka tartentu boten badhe anggepok kunca paduka Gusti kula Sang Nata ing Ngastina ingkang mamaning kepatihan remuk ngasawarna putung sumangga kabandhemna diwaji kawula ana ninggi paman Badar Sengguni damel bumbung jasing seneng jangkep kang dadi adurira paman Harya mboten langkung pakaran ingkang utama tindana selawase urip sampun kendhat paman Harya menapa ingkang sampun paduka dhawaken kula mboten badhe suwala namung dereng lansah sampunipun parang kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhap pepodo paduka nggih anak Prabu dosa menapa ingkang badhe kula sandhap teka kula wonten nami sembahipun Hyang Sepuh wale-wale menapa senajan to paduka jengandika mriku jejering Hyang Sepuh nanging dados wrangga nata negari Ngastina paripaksa sembahing Paman Harya Sengguni kula tampi dawah sami-sami kawula nuk-nuk boten langkung kaprayogan legahipun Paman Harya Sengguni sampun boten kirang prayogi pisowan kula nggih kawula nuk-nuk ninggi Nurwangi Bapa Durna Bapa Weneban Kumbayana Bapa Wenebaning Sukalima sarawipun Bapa Weneban Durna ingkang putra Ngastina Duryudana ngaturaken pambagya raja mugi kunjuk Bapa Weneban Durna lole astaga swala sila bertapa sumarante hawala gamenaka kula kaprit gantil buntuting selikur kula non nggih samangke sawanipun ingkang bapa ing Sukalima kapiji ngadhep wonten ajengan paduka anak Prabu Jaka Pitana wale-wale menapa pambagya raja sampun ingkang bapa tampi kunjuk tansah pun ingkang bapa ing Sukalima wiwasan kula tebih saking rubeda cinakut nomering karahayon sowan kula mangke widodо Basuki Yawana mboten manggalangan setunggal punapa nggih mboten langkung ingkang bapa ngaturaken pasegan panakrami mugi kunjuk ten ngarsa paduka anak Prabu Duryudana anak Prabu Jaka Pitana sampun kula tampi damel bumbung tas manahipun ingkang putra Ngastina mboten langkung kaprayogan lenggahipun Bapa Weneban Durna ing Sukalima kula nan sampun boten kirang pragi pisanipun ingkang bapa ing Sukalima sak mangke anak Prabu Duryudana miwah Kakang Narwati Ngawangga Kakang Prabu Basukarna rawipun Kakang Prabu Ngawangga Kakang Prabu Suryanmaja mugi mangke karahayon Kakang Prabu ya jagat pangestung para wayahmu Bathara jagat Yayi Prabu Jaka Pitana kasinggihan menawi paduka ndang dumateng praptanipun ingkang Araka Ngawangga Punarpati Karna Basusena Yayi sowan kula tebih saking rubeda mangga widodо Basuki lan Yawana mboten langkung kula ngaturaken salam taklim kula mugi kunjung wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Jaka Pitana Yayi Prabu Duryudana sampun kula tampi asta kalih mugi ndayani marang gesangipun Duryudana mboten langkung kaprayogan lenggahipun Kakang Narpati Ngawangga kula non sampun mboten kirang prayogi Yayi Prabu apa dene sira Dimas Kartomarma padha tatan barisane para wadya puling kepodho gantung sibu aja nganti kang padha saur manuk seneng isa nedya Bromo satane babarake wigatring pasewakan Kartomarma nuk niki diwaji sesembahan paduka sesembahanipun ingkang abdi paduka Gusti kula Sang Nata Sinuwun Ngastina amiji dumateng pisanipun ingkang arayipun Kartomarma samangke paring dawuh lan ngarsanipun ingkang araying tirta tinalang mboten langkung lamung badhe mangestu padha dawuh paduka Kanjeng Sinuwun Ngastina mboten langkung dereng lansah samunipun marang kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhaping pepodo paduka Gusti kula Sang Nata Sinuwun Prabu Duryudana Sinuwun Ngastina
siap diatur bekti enten ana ngarsanipun Kakang ora liwat pangesunipun Kakang bae tampan nuno yai seniku pareng maesta patuko badhe kula cancang pucang menuju bawahi wijang rewuting berdaya saestu dadosaken cahya nur cahya daging rah kayiwanan sinuwun danuk niki nur mangke Kanjeng Rama Prabu Ngandaraga saya lepat menawi ingkang sampun kula lampahi lan menawi ingkang sampun kula tindakaken kula nyuwun luwih bering samudra kanyak sami jenyatanipun kula wantun koma wantun lancang rawaken rawipun Kanjeng Rama Ngandaraga sesembahan kula Kanjeng Rama Prabu Salya pramila gandeng sampun lawuh wonten negari Ngastina ingkang putra pun Joko Widono keparenga samangke ngaturaken asung pasegan Wonokrami mugi kunjuk wonten karsa paduka Kanjeng Rama Prabu Salya Ngandaraga Kanjeng Rama ya jagat pangestu ngara wayahu Bathara jagat anak Prabu Ngastina ya nggih sak mengko paduka anak Prabu Duryudana amiji mring pisawanipun Rama ing Mandaraga nggih sawanipun Kang Rama ing Mandaraga sakmangke manggih kawontenan ingkang nengsemaken jernyatane pancen anak kuwi Ngastina kuwi nalindra ingkang Gung Binatara nalindra ingkang tartentu bisa maratitesake sarta uga maranata tata rakiting kaprajan negara Ngastina kanthi bener lan becik mula kawulamu uga ayom nanging uga ngrasake ayem negaramu ageng ning uga krasa agung kabeh kita kira yen ora saka pangreka dayane anak Prabu Ngastina ya anak Prabu Duryudana tak kira ora bakal iso kelakon nganakke kahanan negara sing kaya mangkene nggih senajan to asung pasegan Panakrama wis tak tampa ana ngersaning pun Rama ing Mandaraga ora ewan pun Rama ing Mandaraga ngaturake Buddha pangestawaning pun Rama wae mugi kunjuk ana ngarsaning paduka anak Prabu Duryudana anak Prabu Joko Widono sampun kula tampi karya bombong jas manahipun Kang Putra mboten langkung kaprayogan nulungaipun Kanjeng Rama ing Mandaraga Rama Prabu Salya kaya wis ora kurang prayoga praptanipun Rama malah sak mengko gandeng pun Rama wis caket ana ngersaning anak Prabu Duryudana mula kang saka kuwi Marata diage wale-wale apa nggih anak Prabu anane pun Rama matur kang kaya mangkene ora kejaba pun Rama mung bakal nungsung werta nyadong dawuh timbalane anak Prabu Duryudana munggono wigati apa sak mengko pun Rama mung bakal nganglungake jangga ilengake karna mabuka Susilastawa mastuti sabda tama pangandikane anak Prabu Duryudana anak Prabu Joko Widono lho lagi Kanjeng Rama Prabu Salya ingkang sepisan kula ngaturaken panuwun wonten anggen kula ngrawakaken Kanjeng Rama Mandaraga samangke nampi kanthi bener lan kanthi kawonten ingkang prayogi damel bombong das manahipun Kang Putra wonten tungkap angka kalih wontenipun kula ngrawakaken Kanjeng Rama Mandaraga menika boten tanpa sebab nanging samangke kula menika namung badhe nyuwun dawuhipun paduka Kanjeng Rama Prabu Ngandaraga ingkang pinangka jejering tiyang sepuh kedua samangke paring dawuh wonten karsanipun ingkang putra pun Kuruwati babagan prameswari negari Ngastina inggih boten sanes namung Yayi Ratu Banowati ingkang menika putra saking paduka Kanjeng Rama Prabu pramila kawontenanipun Yayi Banowati menika dumunung wonten astanipun paduka Kanjeng Rama Prabu lajeng menapa ingkang badhe kula suwuni priksa lan menapa pangandikan sakmangke nedya kawiyos saking paduka Kanjeng Rama Prabu boten sanes namung ngingi babagan putra paduka inggih pun Yayi Ratu Banowati ingkang samangke duka sampun wonten tigang candra ari kalenggan samangke nampi kanugrahaning dewa ingkang wujud lan nampi
Wahyu Pulung Ratu. Kawula sewu. Putra Waduga Punjayi Ratu Banowati menika boten gadhahi raos prihatin, boten ginakaken lampah priatos tanpa lampah tapa brata. Nanging nyuwun sewu. Teka ketugasaken nampi kanugrahaning Dewi Ingkang Winastan Wahyu Pulung Ratu. Miturut patung Kanjeng Rama kados pundi? Kabagyan lan kanugrahan menika kula wau badhe dipun tanggepi mawi sarana menapa kedah ngaturaken rubyan menapa kedah ngucap syukur dhateng ngersaning Sang Mahanasa lan ugi kula boten kepengin sak mangke wahyu ingkang mapan wonten anggenipun Yayi Ratu Banowati keduga uncat saking anggenipun Yayi Ratu Banowati lajeng sarat-sarananipun menapa supados wahyu boten uncat saking anggenipun Yayi Ratu Banowati kula nyuwun pamrayoganipun Padu Kanjeng Rama ing Pandharaka Rama Prabu Salya. Rem-reming driya mangungkung Lirewang Candra katawengan enjas katoritan lemot kapiarsaning rojit remeng driya manawung kakawung jebang wiseso ya jagat pangestu Ngurwaya Bathara jagat waladala kaget sotaning pun Rama ing Mandaraka nggih teka sak mangke nampi pangandikanipun anak Prabu Duryudana wondene pata sababipun Rama ing Mandaraka teka kaget sotaning ati merga nampa pangandikane anak Prabu Jaka Pitana ingkang dawuh yen to anakku wadon ya prameswari negara Ngastina ya anakku Banowati nampa kanugrahaning dewa ingkang aran Wahyu Pulung Ratu. Bloko Suta blakotang terus terang ora tak tutup-tutupi nggih. Pun Rama bombong satanipun Rama mongkok lan uga melu seneng. Jernyatane anakku Banowati ingkang tanpa laku tapa brata tanpa duweni laku prihatin teka sameku duga bisa nggayo sartane bisa kasinungan Wahyu Pulung Ratu ya wahyu ning dewa. Lah banjur sak mengko yen to anak Prabu Duryudana paring dawuh nyuwun pamrayoga kepiye mungguh wahyu supayane ora uncat saka anggane anakku Banowati sadurunge aku tak matur kados pundi umpama dipitung cara agal lan alus pun Rama arep matur yen to cara agal pun Rama melu bombong pun Rama melu seneng sartane melu mangayu bagya merga garwa paduka anak Prabu Duryudana keduga isa kasinungan nugrahaning dewa nanging yen dipitung kanthi cara alus utawa dipitung kanthi cara batin malah tandha pitakon sajroning manahipun Rama ing Mandaraka sebab ngene anakku Banowati kuwi ora tau prihatin ora tau tapa brata mongko anak ratu ingkang ora tau ngrasake lara lapa
Anakku Banowati iki wit cilik nganti gedhe, nganti dewasa, nganti sak mengko winengku dening Nalindra Ngastina durung tau sepisan wae ngrasake rekasaning urip. Durung tau ngrasake lara lapa mergo anakku Banowati kuwi apa-apane sarwa kecukupan. Lah malah sak mengko wis winengku garwa dening Ratu Ngastina. Ratu ingkang sugih bondo bandu. Sugih bondo tegese numpuk brana wicis. Sugih bandu tegese ratu ingkang abebala raja bebasan menang nepak mbun-bunane Nalindra sak liyane. Lah apa tukang dadi tandha pitakonipun Rama ing Mandharaka nggih? Kena ngapa anakku Banowati ingkang kahanane kaya mangkono? Apa kira-kira dewa sing maringi kanugrahan ana ngersane anakku Banowati apa kira-kira ora pirsa? Apa kira-kira ora weruh? Apa kira-kira alamate kleru? Apa mung kira-kira wahyu pulung ratu iki mengko mung mampir sedhela tumuli banjur uncat saka anggane anakku Banowati. Lah, lho saking menika nggih. Pamanggipun ingkang Rama ing Mandharaka. Katranganipun tasih sak traju utawa sak bobot. Sebab wong ingkang pikantuk kanugrahan menika titah pitataning jalma, mantasaning menungsa, unusaning titah. Mekaten. Pramila sak mangke. Mboten sembarang tiyang saged pikantuk kanugrahaning dewa. Nanging tiyang ingkang keduga saged pikantuk wahyu ning Jawata menika namung tiyang ingkang sampun netepi dhateng kewajiban ing gesang nganti tuntas. Monggo nuwun sewu tanpa cacat gesange wonten ing alam padang. Nggih menika tiyang ingkang bakal pikantuk kanugrahaning dewa. Contone nek umpama dadi ratu ya dadi ratu sing apik, dadi bupati ya dadi bupati sing apik, dadi lurah ya dadi lurah sing apik. Yen to dadi kawula, nuwun sewu pamane derajate mung kawula cilik, ya netepana darmaning kawula. Aja apa-apa kok sithik-sithik ngluputke marang pamaréntahan. Aja apa sithik-sithik nglerokke marang pujangganing sawijining negara. Kawula alit mriku ugi kedah nintingi dhateng diri pribadinipun. Kira-kira kahanan pamaréntahan keparajan ki iso kleru kaya mangkene iki engko gek-gek aja-aja ana sing kleru saka pokal gawene menungsa. Ya saka pokal gawene kawula cilik nggone urip ning alam padang. Semono uga dadi pemimpin, dadi pengarep ya kudu duweni watak sing adil. Ora kena mbancindhe mbanciladan. Yen to kawula sing duweni derajat pangkat dimbancindhe, nanging yen to kawula sing ora duweni derajat pangkat uripe sarwa ngenes, uripe sarwa mesake tumuli dimban siladan. Kuwi ora kena, kuwi ora dikeparengake. Teges kaya ngono kuwi wis tetel kanalindrane utawa tetel kepemimpinane. Nggih. Yen to dadi ratu utawa dadi Nalindra, senengane kok gawe sengsarane para kawula, gawe sengsarane masyarakat. Ora wurunga mengko nggone dadi Nalindra ora bakal langgeng. Teges ora bakal langgeng kuwi nalik para kawula ora bakal percaya karo Nalindra sing madhep nang suwijining negara. Sesuk nek pilihan meneh ora dicoblos menika. Lha nek dados Nalindra nanging mboten jujur. Ning semono uga nggih. Kawulane sing milih kuwi uga kudu nintingi kanthi bener lan becik kira-kira lahir batine calon Nalindra kuwi apik apa ora. Mergo yen to geleme milih mung mergo dinehi dhuwit. Lah menika. Yen to geleme nyoblos, geleme milih suwijining Nalindra mung mergo calon ratu kuwi menehi dhuwit. Lah menika ugi mboten badhe prayogi ugi kawontenanipun. Wangsul dhumateng anak kula pun Banowati. Menika mboten lumrah. Menika mboten tegesipun mboten jalma limrah. Ingkang keduga saged nampi kanugrahaning dewa. Jurnyatanipun tiyang ingkang badhe nggayuh kanugrahan menika wonten syarat senananipun. Lajeng menawa syarat senananipun tiyang ingkang badhe nggayuh kanugrahan menika wonten 3 perkawis. Ingkang sepisan lila. Lajeng ingkang angka 2 wani, lajeng ingkang angka 3 kurban. Tegesipun menawa lila
tegese ora duwe rasa ngresula nggone urip ning alam padang mbuh kepiye wae kedadiane. Lajeng pitados dhateng panguwasaning dat Kang Murwing Dat ning sakmenika nuwun sewu angel golek wong sing duweni rasa lila nggih. Menungsa kuwi kepenak sithik uripe banjur lali ngucap syukur nang saning Gusti. Mulya sithik derajate banjur lali karo sing kuwasa. Dhuwur sithik pangkate banjur sewiyah-wiyah karo sak pepadane. Menika menungsa menika sampun lumrah. Menawi jaman sak menika. Nggih. Menungsa menika kocap ndek dhuwit sithik, wah ndase atos. Apa-apa arep dituku, apa sapa-sapa arep dijajakke, paribasan mung kurang dhuwit 4.000 wae ditomboki. Menika menungsa. Nggih. Lajeng ngangka kalih ingkang winastan wani. Wani menika teges semang-semang utawi samar-samar. Mengko gek tegese aku urip ning alam padang tumindak kaya mangkene iki mengko gek kaya ngono. Aku tumindak ngono mengko gek aku kaya ngene. Menika sedaya wau sampun dipun gagas. Jeriyatanipun sedaya ingkang lumampah wonten negari ngesti wonten ing pagesangan menika dadipun masraken wonten ngarsanipun Gusti Ngarya Luka. Tegesipun bener sejati menika ugi namung wonten astane sing gawe urip. Bener pribadi menika bener tumrap awake dhewe. Lajeng ugi bener tumraping bebrayan. Menika mboten waging sir. Utawi gesanging menungsa menika mboten mathok teges waging sir umpama saiki iya sesuk ora. Umpama saiki ora sesuk iya. Mula sedaya tindak tanduk munamuni menungsa menika aja kulina percaya karo sak bangsane menungsa. Perkara bener karo ora menika namung gumantung karo sik gawe urip. Racak-racak sak menika lho nggih. Kathah wong sing sok pinter, kathah wong sing sok keminter ngaku ponakane sing gawe urip. Nek kowe ngene dianggep salah, dianggep dosa, dianggep musyrik, dianggep sesat, mlebu neraka. Lah menika niku padha karo ngaku dadi ponakane sing gawe urip. Kamangka piyambakipun menika ugi dereng mangertosi neraka ki enek apa ora janjane. Ngaten menika. Nggih. Menika wani. Lajeng ingkang ketiga kurban menika wonten kaperang dados kalih. Liripun ingkang sepisan kurbaning lahir lan kurbaning batin. Kurbaning lahir menika dana driyah, dana weweh, paring payung maring sak pepadane ingkang betahaken menika. Paring sandang wong kang kawudan, paring teken wong kang ora iso mlaku. Monggo nuwun sewu. Tanpa ngginakaken pamrih. Lah ingkang awrat lan ingkang angel menika wonten mriki. Tumindak menapa kemawon mongko tanpa wonten pamrihipun. Racak-racak wong jaman saiki menika menawi nyumbang mesti njaluk dijoli donga. Kaya ta dene menika wonten arta sekedhik Pak Bu. Ning sak pengker kula saking mriki kula nyuwun kalian panjenengan ndongake urip kula supados rejeki kula lancar, supados rejeki kula kathah. Lah menika ingkang sak menika mboten saged dipun icali, malah sakmangke sampun dipun anggep lumrah. Teges anggenipun peparing, anggenipun dana driyah menika mboten lahir terusing batin. Dadi kaya dol tinuku, adol dhuwit nuku donga, menika mboten sah. Nek menehi ya meneh ana tanpa njaluk pamrihe. Menika kurbaning lahir. Lajeng kurbaning batin. Lumembah sumembe dhateng panguwasaning Dat Kang Murwing Dat manembah anut dhateng dawuhing Sang Mahanasa, anut kapitayane piyambak-piyambak. Ora kena suk-sukan rasane, ora kena ngluputke panembahe wong liya. Menika cekap. Lah mila nggih, tigang perkawis menika ingkang winastan lila, wani lan kurban menika sekedhik kemawon boten wonten ingkang nyandhel wonten anggenipun Banowati. Apa kira-kira dewane iki ora weruh ning atase menika kanugrahan marang Banowati? Lajeng nuwun sewu. Menapa boten kepareng menawi Jawa tumatedaken kanugrahan dumateng Kang Putra pun Banowati. Lho, oleh mawon nangsal mawon. Ning ya dewane iki delok-delok. Wong wedok ki nek kulinane turu pamite nyambut gawe tekan nggon micek
Menika mboten badhe pikantuk kanugrahaning dewa. Ngaten. Iya. Iya. Kamangka Banowati menika nuwun sewu lho nggih. Menika paripaksa kula aturaken Darundi. Menika wong wedok sing ora tau duweni rasa jujur. Teges wong wedok sing ora tau duweni rasa jujur menika gaweane ngapusi karo sing lenang. Nuwun sewu. Menika wadinipun Kang Putra piyambak teka dipun wedharaken wonten mriki. Lho kajenge sinten sing akon sampeyan milih anak kula Banowati? Sinten sing dawuh karo sampeyan supaya nalika semono ngrabeni kali anak kula Banowati? Ya pancen bener. Rikala semanten maduka ya anak Prabu Duryudana menika ngayonaken anak kula pun Surti Kanthi malah dipun colong dipun gendak kalian Karna menika. Asinggian. Nek mboten dadosaken menapa kula sampun ikhlas. Ngaten. Oh lagi syukur nggih, syukur. Kula menika namung iman dhateng gesangipun anak Prabu Duryudana janipun. Pendak-pendak dipun suwuni dhuwit mung dinahke wong lenang liya menika nek mboten ratu ngesna mboten ikhlas menika mboten badhe sampurna gesangipun. Paman Haryo kula wonten dawuh nggih. Lho nyun pamrayoganipun Paman Pati Ari Sengguni. Babagan Wahyu Pulung Ratu supados tetep langgeng manjing wonten anggaripun Yayi Ratu Banowati. Nuwun sewu. Menawi kala wau sinuwun Prabu Salya dakik-dakik paring dawuh. Babagan tigang perkawis syarat sarana nggayuh wahyu. Inggih menika lila wani kaliyan kurban nggih. Nek cara kula kok menika cara kalusen tumrap anak Prabu Duryudana. Lha niku atus pundi? Nek menika paduka ingkang ngecakke tartentu ical wibawanipun anak Prabu Duryudana. Lah nek pamanggih kula mangga sareng-sareng sak mangking ngengkulina lan pun kerep nggayuh wahyu dipun pateni mawon. Liripun kados pundi? Wong-wong sing kulinane wis bola-bali marambah makaping-kaping nggayuh kanugrahaning dewa dipun pejahi kemawon. Jenyatanipun kula kinten sak mangke badhe nyrimpeti nggo gek-gek gandeng anak Ratu Banowati sampun pikantuk kanugrahaning dewa wujud Wahyu Pulung Ratu nggo gek-gek Wahyu Pulung Ratu direbut karo menungsa kana-kana. Menika menawi tumrap ingkang paman ing kepatihan. Sengguni kula wonten dawuh sinuwun. Gusti. Yen to jeneng para Sengkuni duweni pamanggih sing kaya mangkono, duwe pamrayoga sing kaya mangkono, aku ora mathuk. Aku ora mathuk. Jernyatane kuwi dudu cara kamanungsan, nanging kuwi carane iblis. Kuwi dudu kok carane wong kang duweni paugerane urip, nanging kuwi tata carane wong sing ngangsa. Wong buruk kuwi tata carane kaya ngono kuwi. Ngaten. Yo, mula aku rasa rujuk. Aja ngasi mengko anakku Banowati nampa atur sartane sarujuk karo apa sing wis mbok omongke mau. Mboten sarujuk nggih mboten napa-napa mung kantun mendel kemawon mendadak ngunek-unekke. Ya Kakang Durna. Lah lajeng miturut bapa bantur kados pundi? Nek kula menika gampil kemawon nggih, kula menika gampil kemawon. Nggayuh babagan kanugrahan menika nuwun sewu. Menawi samangke ingkang garwa pun anak Ratu Banowati kasinungan kanugrahaning dewa ingkang awujud Wahyu Pulung Ratu. Kula nuwun sewu, menika janjanipun mboten kasinungan wahyu kok. Cobi nek umpama wahyu menika wonten, umpama kanugrahaning dewa menika kasunyatanipun wonten gumelar wonten ing jagat menika. Cobi kula tak nyuwun priksa. Napa sinten pun wonten gambaripun? Gambar atus pundi? Gambar wujuding wahyu menika. Wahyu menika mboten mawujud, teges wahyu menika mung sugesti. Menika napa? Wahyu menika namung sugesti. Sugesti menika menapa? Sangka gedrenge rasa percaya, sangka dene rasa yakin. Satemah dayaning wahyu saged dipun raosaken dening titah. Inggih menika pun garwa paduka inggih menika pun Dewi Banowati menika. Miturut ing bapa ing saka lima, kula niki wong sajeke urip ora tau percaya karo sing jeneng wahyu menika nggih. Kula mboten tau percaya karo sing jeneng wahyu.
Gaweane ngapusi mentinan. Ngaten. Nggih. Kula mboten pitados. Jernyatanipun wahyu mboten mawujud. Teges wahyu menika namung sawijining perbawa. Kamangka perbawa menika saged ical. Lan perbawa menika saged tukul, saged mijil saking perbawaning alam. Perbawaning alam menika sosok kala mangsane mung nuruti dhateng mangsa. Mangsa liripun. Mangsa ketiga utawi mangsa rendeng. Perbawaning alam menika namung nuhoni dhateng kalih perkawis menika. Nek umpama mangsa rendeng perbawane anyep, umpama mangsa ketiga perbawane panas. Lah, kula kinten sak mangke anggenipun Dewi Banowati nampi kanugrahan menika ora kok mangsa rendeng, ora kok mangsa ketiga, ning menika salah mangsa. Ngoten? Lho salah mangsa. Jenyatanipun menawi paduka anak Prabu Duryudana nganggep bilih ingkang garwapun Dewi Banowati pikantuk nugrahaning dewa. Menika sanes kok kanugrahan. Ingkang namipun wahyu menika sanes kok kanugrahan. Ning nuwun sewu, sing jeneng wahyu menika inggih sakmenika ana ingkang menapa ingkang dipun raosaken dening anak Prabu Duryudana. Kayata sepisan anak Prabu Duryudana dados Nalendra ingkang Herbondo Bandu. Herbondo tegese numpuk brana picis seprapat jagat menika kagunganipun anak Prabu Duryudana piyambak. Lajeng Berbandu teges Nalendra ngabebala raja bebasan menang anepak mbun-mbunane Nalendra sanes. Menika tumrap ingkang bapa nek cara aku menika kanugrahan ingkang nyata. Wahyu Pulung Ratu menika sanes kok kanugrahan merga ora ana kasunyatane coba manfaate apa pedahe apa anggin sakmangke paduka anak Prabu Duryudana nggadahi garwa inggih menika pun Dewi Banowati pikantuk wahyu Pulunging Ratu jal dayane apa apa kira-kira sak mengko iso gelar jajah negara Ngastina apa kira-kira sak mengko iso gelar kukuban negara ing Gajahaya menika pamilon menawi tumap ingkang bapa ing Sukalima nek cara kula lho nggih Cara sampeyan. Lho lah nggih, cara kula mboten pitados wontenipun wujuding wahyu. Kula mboten pitados kaliyan sing jenenge kanugrahan. Sedaya menika kanten menapa? Lan kados pundi anggenipun ngudi. Usahane kaya ngapa, pambudidayane kaya ngapa. Lah sak menika malah anak Prabu Duryudana sampun nampi kanugrahan wujud negari Ngastina segelar sepapan sak mangke. Jajane jembar mboten karu-karuan. Brana picis tumpuk matumpa-tumpa. Lah menika kanugrahan. Kanugrahan ku dudu kok wahyu katentreman. Dudu kok wahyu Pulung Ratu. Wahyu Cakrane Ngrat, wahyu Maningrat. Menika menawi tumrap kula namung tembung ayawara. Sebab wahyu menika mboten wonten wujudipun. Kula nek mboten wonten wujudipun kula mboten percaya. Kaya nek diomongi gedhe ning ora ana kasunyatane ora didudahi kula nggih mboten percaya menika. Sampeyan ki omongane kok sok celomongan Kakang Durna. Pripun? Sampeyan nek ngendika, nek ngendikane sampeyan kuwi ora percaya karo wujuding wahyu. Nggih. Sebabe wahyu ora ana wujude, kanugrahan ora mawujud. Pancen leres. Gandeng kanugrahan utawi wahyu menika mboten wonten wujudipun, pramila kula mboten pitados. Sik kan. Pripun? Sampeyan kok ngowah-owah adat. Ngowah adat liripun? Coba ta. Nek sampean ngendika yen wahyu ki ora ana wujude. Lah kok teka kok akeh kahanan para kawula padha nalikane malem pilihan lurah utawa bupati utawa sak panunggalane. Kok akeh kawula dase sing padha golek papan sing dhuwur supaya ndelok wujude Pulung. Pulung Ratu, mbuh Pulung Lurah, mbuh Pulung Bupati didelok tiba ning omahe sapa. Nek enek omahe wong sing ketibanan Pulung menika sak mengko keduga kuwi sing dadi lurah utawa sing dadi bupati. Menika langkung mrayogi menawi ingkang tiba menika Pulung Gantung. Lho, sampean ora celemongan. Pulung Gantung kuwi pulung ingkang bebayani. Nek teng mriki mboten nonton kok, Dik. Teng mriki mboten enten. Sing enten mriki wonten ing Laladan Sukalima. Ngoten. Sing wonten menika wujudipun Pulung Gantung. Nggih kula percaya nek Pulung Gantung menika wonten. Ning menawi Pulung Lurah, Pulung Bupati menika namung ngayawara jernyatane mung nuruti dhateng tuturipun para sepuh. Dukunane do percaya. Sesuk bakal ana pilihan lurah, sesuk bakal ana pilihan bupati. Engko bengi ayo do ndelok, engko pulunge tiba ning nggone sapa. Lah menika namung ngayawara. Menika tumrap namung ngayawara. Jernyatanipun kula pun tau nepeni Dik Pate, kula pun tau nepeni malah kula ketibanan meteor.
Meteor sak pringkil nika. Lah nek umpama gedhe ngono saged kula dol. Pertapan saka 5 kula bangun. Ngaten Kakang Tuna. Nggih. Nek tumrap kula mboten pitados. Kalian wujudipun inggih menika wahyu utawi kanugrahan utawi ingkang dipun mestani pulung menika kula mboten pitados. Sampun. Perkawis pitados menapa mboten wontenipun wahyu. Jayatanipun sampun pikantuk sasmitaning dewa lumantar wasumenan. Ing wasumenanipun Yayi Ratu Banowati ingkang ngandhaken lan pratelaken bilih para Jawata maringi kanugrahan kang winastan wahyu pulung ratu. Nuwun sewu, wong ngimpi menika sak-sak ming nglindur. Sak-sak ming kembange wong turu. Mboten sak pitados kalian ngimpi nggih, mboten pitados kalian ngimpi. Nggih. Mrawi boten pitados nggih monggo nanging kula pitados bilih Yayi Ratu Banowati kaya wujuding wahyu pulung ratu. Ha nggih monggo. Kang Prabu. Kula wonten dawuh Yayi. Pitul Kakang Adipati Karna kados pundi? Nuwun sewu. Nuwun sewu. Menawi miturut kula langkung ngrumaja lan kula langkung condong dhateng menapa ingkang dados pangandikanipun Yayi Prabu Duryudana. Bilih sak mangke Yayi Ratu Banowati kepareng nampi kanugrahaning Dewi ingkang awasta wahyu pulung ratu. Nanging kula nuwun sewu sareng kula midhangetaken pirembagipun para pinisepuh. Inggihpun Bapa Rembandurna, Paman Sengkuni ingkang dipun suwuni pamrayoga saking Paduka Yayi Prabu Duryudana lereking rembag kok menika namung kados rembagipun bocah TK. Liripun. Nuwun sewu. Ning atasipun Bapa Rembandurna menika derajating Brahmana teka malah mboten pitados ngendika bilih wahyu menika mboten wonten. Mongko nuwun sewu. Wahyu menika tumrap ingkang Raka Ngawangga menika estu wonten kasunyatanipun. Lareke rembag menika kula sareng kula pidhangetaken pangandikanipun Bapa Durna mboten wonten setunggal kemawon ingkang mringgaken supados Yayi Prabu Duryudana kan Yayi Ratu Banowati tumindak ingkang prayogi. Liripun kados pundi? Wahyu menika menawi mapan wonten raga utawi wonten suwijining wadah ingkang reget tartentu wujuding wahyu menika mboten badhe jenjem, mboten badhe jenak mapan wonten angganing titah. Pramila wonten mriki kula namung badhe matur lan kula namung badhe nyuwun nggadahi pemanggihan treksanipun Yayi Prabu Duryudana kersa sak mangke sampun ngantos antawisipun Paduka Yayi Prabu Duryudana kalian Yayi Ratu Banowati sepisan kemawon sampun ngantos tumindak ingkang boten prayogi. Sebab tumindak ingkang boten prayogi menika ingkang dadosaken sarana wahyu encah saking anggenipun Yayi Ratu Banowati, Yayi Prabu Duryudana. Sikra kang bala tumingal Rangat campa sangya ngedali Harap dadet wilateng kota Dan manggung mangun sang nidhi benjang sang aji Ladinya ngedali wuwus Tresna suraga kaya buta sing ngawregel Pasti juga dendanya pangambak boyo Didumal dari kawan masih makan negari ngasino Baliku semanten Datanmu badatanmu sing nganti kaya prati mau boleh kencono Nangge nata Ngastina Sang Prabu Duryudana nampi pangandikan saking Senopati negari Ngastina Nalindra Ngawangga Sang Prabu Karna Basusena nalika semanten dadosaken kanyut minangka warju kanyut ujare wong aganten warju jare ngakeca idang nginango durung abang ida durung manjing dasahing mertala kasaru geger njaba yak ngarsa takeping purka pasiban bono ambuk apa to kang dadi darunane tatanana wujuding gajah wadri macangke pedhasa kewandelan kejawi amung sawanipun Nalindra awujud yaksa nalika semanten kekitrang yayah bareng nganti nanggap akara kagyat Nalindra Ngastina wau budaya negeri sajroning nagara
sinong mati jagat kinari among maklum ombak ing samudra ana bali lumut ambrek kanggeng awita denceng dencengan Yuk jagat pangesungkul Pamandaryo kula wonten nimbalan nggih dereng kantos pura anggen kula nampi pangandikanipun Kakang Prabu Karna ing Ngawunggu toko samenangke kula nampi sawanipun Nalindra monggo Nalindra pengawak yaksa Pamandaryo menika sinten menapa sekintenipun Paman Patih Hari Sengguni pitepangan kalian suwi Nalindra menika nuwun sewu nek kula kok kayake mboten kene merga kula menika mboten gadhahi rawang wujud yaksa kados mekaten lah mbok menawi ingkang gadhahi rawang adat saben ingkang sok gadhahi seswa aneh-aneh menika Kakang Durna Kakang Durna niku wong mengkari tangan tok diangkat dadi siswa. Pramila mangga sak mangke nanjaken dhateng ing Bapa ing Sukalima. Durna. Kula wonten sawung nggih. Menawa sekintenipun Bawa Durna tepung lan suci Nalindra mriku. Mbok bilih menika siswa putra Padungga Panembahan Sukalima. Oh, mboten. Lah niku mboten tau duwe murid wujude buta ngeten iki. Mergo kula niku nuwun sewu mboten baen-baen lho nggih. Ingkang duka saged nampi pasuwitan saking Bapa Durna ingkang Bapa ing Sukalima menika mboten saben-saben menungsa, mboten saben-saben titah saged meguru wonten ing patapan Sukalima. Kula mboten nampa siswa wujude buta kaya ngeten iki. Kejaba mangane akeh. Kejaba mangane akeh engko oh nuwun sewu, open-openane nggih angel. Buta niku ora kok gelem mangan sayur-sayuran, jangan-janganan niku mboten purun. Mesti sing dipangan iku daging-dagingan, daging mentah. Pramila nuwun sewu, mengke saged ngelong-ngelongi jatahipun wong akeh. Ngibaratipun jatahe wong 5 mengke mung dadi jatahe wong 1 nek kula ngingu siswa buta menika. Nanging wis semanten nggih, mbok menawi sak mangke Nalendra yaksa menika gadhahi wigatos ingkang badhe dipun aturaken nersanipun anak Prabu Duryudana samangke monggo dipun aturaken iki mawon dipun dangu kemawon praptaning Nalendra menika kula naknan Kisana aja ngiring sentumabe yekti saweg sebisa iki ingsun wandu sira kuwi Nalendra saka ngendi lan sapa jejulukmu Kisana kece wali kece sadat setan wali kobra bujleng iblis lanat padha jekan sinuwun sing gedhe pangapuramu yen to aku ora basa karo kowe sadurunge aku matur merga pancen aku wis diparengake dening dewa ya aku iki titah ingkang diwenangake dening dewa supayane ora basa kelawan sapa wae. Yo ora dadi ngopo. Banjur mulung aku. Sapa ingkang dadi jejulukmu lan ngendi dangkamu? Yen to takon karo aku tanpa dongko tanpa papan. Ya aku iki
Nalendra keliang kabur kanginan kendang kebarat ngendi papan dunungku ya ing kono aku dumunung. Sinuwun yen Sang Prabu Duryudana ndangu nglawan aku mbok menawa sudi mestani marang jasadku. Takon marang aku ya iki Prabu Kumbara Yaksa. Prabu Kumbara Yaksa, dasar kepara nyata sinuwun. Banjur apa kang dadi wigatisaning para negara Ngastina? Nggo siki. Aku sowan ana ing negara Ngastina iki. Sadurunge aku ngaturke sembahku katurwa senajan aku ora isa tata krama. Prabu Kumbara Yaksa ya tatampa ora liwat pangestu ingsun Tampanono. Tak gegem dadekake jimat. Sadurunge aku arep matur sinuwun. Kumbara Yaksa kuwi pendak-pendak sowan sawijining negara. Aku mesti ngaturake telung perangan saka uripku. Ngaturake telung perangan saka gesangi Prabu Kumbara Yaksa. Dasar kepara nyata ingkang sepisan. Ya kuwi keclabing netra, angka loro guna kasantikan. Ingkang angka 3 leceting wicara. Tegese wi sing sepisan ya kuwi keclabing netra. Aku ya Prabu Kumbara Yaksa iki bisa ngerteni marang lelakon sing ora ana wong sing ngerteni. Teges aku senajan urung disasmitani aku wis ngerti luwih dhisik. Lan aku uga ngerteni lakon sing bakal tumeka teges aku bisa ngerti marang sadurunging winara. Ping pindhone guna kasantikan. Aku sago adu atos sing balung leting kulit. Aku sago yen to bakal ditu karo sapa wae aku ora bakal mundur. Banjur ingkang pungkasan ya kuwi leceting wicara. Aku sago bantah ngelmu karo sapa wae. Ya jagat pangestu Nggara. Paman Hariwados pundi? Nuwun sewu menika kok sajakipun Ratu Kokian Numuk. Kokian Sumbar. Lah cobi dipun suwun supados mbuktekaken. Prabu Kumbara Yaksa. Ana dawuh apa sinuwun? Yen to pancen bener lan nyata apa sing wis aturake. Aku njaluk bukti yen sayekti kuwi duwe keclaping netra, ya keclaping cipta. Kira-kira yen to kowe mangerteni apa ingkang bar dirembug sadurunge sira sowan ning Prajanegara Ngastina iki mau. Jroning Datulaya iki mau apa ingkang dirembug? Mudah. Perkara ingkang gampang kuwi sinuwun. Aku ngerti sing tok rembug sadurunge aku sowan mrene iki mau ora liya kejaba mung rembug babakan bojomu. Ya kuwi Dewi Banowati ingkang keduga. Sakmengko kasinungan kanugrahaning dewa ingkang winastan wahyu pulung ratu. Lan rembuging pasewakan iki mau mung do bingung dhewe-dhewe. Sebab ora ana lereke ngrembug ingkang keduga sakmengko bisa gawe srana langgenging wahyu pulung ratu ingkang mapan ana anggane Dewi Banowati. Bener apa ora jagat Dewanara? Pangaryo Kula wonten dawuh. Leres menawi ingkang dipun aturaken Prabu Kumbara Yaksa menika. Wih lah, engko sik. Prabu Kumbara Yaksa ana paran Rakyana Patih. Coba nek pancen kowe iki wong sing lantip panggrahita. Kira-kira sapa sing lungguh ning pasewakan negara Ngastina sakmengko? Monggo iki durung padha tau tepung karo sampeyan. Gage ngendika. Neming perkara kuwi wae gampang Rakyana Patih. Cetha nalendrane Prabu Duryudana ya Prabu Jakapitana. Banjur sampeyan kuwi Patih Harya Sengguni. Ngerti marang aku. Ngerti wae, kowe kondang Patih cangkeme elek. Kowe kondang Patih sing cangkeme ngumbar wisa.
eneng kene ngelek-elek kono eneng kono ngelek-elek kene cangkemmu basa senggone nganti rikala lakon Gandamana luweng kowe gawe srana gawe karti sampeka kowe mateni karo bojone Patih Gandamana nganti wekasan Patih Gandamana duka karo kowe banjur ragamu dijuwing-juwing dicur-cur kowe dipulasara nganti cangkemmu perot kaya ngono. Wih lasem ki lah. Ya ngerti karo masa laluku to ya. Wah jane ora mirang-mirangke kira. Ya wis ora apa-apa. Senyatane tak tampa. Nek cangkemku elek terus ki arep ngopo? Ya ora piye-piye aku ya mung ngundangke apa sing dadi kaluwihanmu. Nek jan kowe wong wasis sing lungguh ning mburimu kuwi sapa? Pendhita sing klambine biru. Iya. Iki pendhita mburok ya iki. Tegese piye? Pendhita ana jaman nalika semana. Nalikane arep sowan ana ngersaning Nalindring Pancala. Gandeng dheweke kuwi putra negara Ngatasangin anake Prabu Baratwaja. Dheweke nyuwun pamit bakal sowan ning tanah Jawa gandeng negara Ngatasangin kuwi ana sak sebranging tanah Jawa mula dheweke arep prapta ning tanah Jawa kudu kanthi srana nyebrang segara. Sadurunge nyebrang segara ana wujude jaran. Ingkang keduga sak mengko jaran kuwi kaya-kaya arep menehi tumpangan karo Begawan Durna ya Kumbayana nalikane isih enom. Wekasan gandeng dheweke ngrasa yen to nyebrang segara kuwi mengko bakal ana resiko-resiko. Ingkang keduga bakal nempuh lan uga bakal gawe sengsara uripe Kumbayana. Wekasan dheweke nunggangi wujude jaran elok ing kodrat jaran kuwi mau bisa mabur. Wekasan Durna mabur karo numpak wujuding jaran samengko nyebrang segara wis tumeka ana ing tanah Jawa jebul tinemu nembasa Durna mudhun jebul jaran kuwi mau meteng. Kamangka Durna nalikane nunggang wujude jaran nalika isih mapan ring gigiring jaran Durna turu ya Kumbayana ngimpi diladeni dening sawijining widodari. Basa mudhun kok jarane meteng kok sikik kuwi sapa sing berbuat nek dudu Durna. Merga ning kono nalika semana mung ana Kumbayana loro ana jaran tok. Kira-kira sapa sing keduga ngetengi marang jaran kuwi mau. Gus. Kentos waru gembal manyar-manyar ratu kementhus. Ora kok le teges kementhus nanging kasunyatane kaya mangkono. Ya Ben. Kasunyatane kaya mangkono ya Ben. Senyatane aku wis nampa marang lakonku dhewe. Aku wis nampa marang apa sing wis tak lakoni ning wektu ingkang wis kabungkur. Aku lagi weruh. Kakang Durna iki pendhita meguru ampuh. Jare murid Sang Rama Bargawa. Lah mbiyen ki apa kira-kira radoyan uang apa piye kok ya. Ana jaran kok. Gilane ora. Sampeyan iki meneng ora? Sampeyan iki pelabora dadi kancane Gandurna dadi rolangku, Dik Pate. Nggih. Pilabara mbombong aku, pilabara menehi semangat karo aku. Diwirang-wirangke karo ratu buta kaya ngene. Sampeyan malah melu ngelek-elek karo aku. Ora kok ngelek-elek. Lah mula kok satama kae rambute kaya ngono kaya rambut jaran. Sikile kok bendina nganggo sepatu. Lah jebul sen anak jaran. Meneng sampean. Oh, sak geleme dhewe ora. Lah. Apa piye Kang rasane piye Kang? Apa kira-kira luwih prayoga tinimbang menungsa? Sampeyan iki ngrembug sing ora ana senengane ora.
Layak kok ngger neng nggon aku kok ngincer nglirik wedhusku wae rasa. Jebul sampean menungso ora dosan. Sampeyan iki salah ndek wedhus kok ya le apik. Apik piye? Ana wedhus kok iso menjat. Wedhus kok iso mesem. Lah apa to? Tak dole wae sesuk ora. Nyemelangi sih. Kuwi Begawan Durna. Terus sing lungguh ning burine Begawan Durna kae. Kae ora liya kejaba Suryatmaja ya kang aran Karna Basusena. Kae kuwi janjane perangane Pandhawa. Kae anak Dewi Kunti sing barep nanging gandeng lair lan gumelare Prabu Karna nggone urip ning jagat iki ora dikarepake dening Dewi Kunti wekasan nalika semana dibuang ning kali. Karna kuwi anak haram. Suryatmaja kuwi anak ingkang ora dikarepake laire dening ibune dhewe. Terus malah ning rat manus main jajalanet. Wah. Bejo kemayangan teko nggonmu matur ana ing jroning pasewakan yen to ora wis tak tigas janggamu Prabu Kumbara Yaksa. Ya ben. Terus nek iki. Sapa kuwi? Kuwi ora ya kejaba Nalendra Mandaraka Prabu Salya ya Narasoma. Kuwi ratu Gus ratu ingkang ngangsa, ora beda karo sing jeneng Begawan Durna. Merga tuk nalika arep nggayuh garwane nganti lila mateni karo maratuwane merga dheweke isin duwe maratuwa buta. Kuwi Nalendra sing ora duweni rasa kabutanan. Rasa kabutanan yen marang sak padane menungsa kuwi rasa kamanungsan. Nanging Prabu Salya kuwi ora duweni rasa kabutanan. Gandeng sak mengko sinuwun. Tak kira sinuwun Prabu Duryudana wis bisa mangerteni. Marang kadigdayane Prabu Kumbara Yaksa mau wis kabuktekake. Ya kuwi keclaping netra ora owah gingsir sartane padha marang kasunyatane. Sinuwun, aku ngerti karepane sampeyan. Yen to sak mengko sinuwun Prabu Duryudana keduga kepengin wahyu Pulang Ratu langgeng mapan ning anggane garwamu ya Dewi Banawati. Mengko sampeyan Prabu Duryudana kudu wani sartane kudu bisa. Ya kuwi ngaturake wujude bekakak ya sesaji kethek putih ingkang bisa tata jalma sirahe dipajang nang alun-alun sinuwun. Sitekong sitetanaya majeng datan pasu sila mijil tukane Sang Narpati terus malah ning rat manusma ing jajalanan sekretaring baune iblis lanet. Wala menungso ora tatanan. Kumbara Yaksa. Prabu Salya adu arep kelawan Prabu Kumbara Yaksa napa? Nreweteh omonganmu kaya betet sewu nembo pategalan. Drewili kaya grujukan aturmu. Kowe nyenyamah asmaning Ratu Mandaraka. Ya pancen kasunyatane mangkono banjur aku arep kepiye meneh? Aku wis iso nampa marang kasunyatanku dhewe. Nalika aku wani nyedani marang maratuwaku dhewe. Ning anggonmu matur sing kaya mangkono ki apa kira-kira rambuk petung apa kira-kira rambuk kandhani kanthi dasar ingkang bener. Lire piye Prabu Salya?
Coba to. Apa ana sranane wong arep langgeng nggone gawe srana wahyu supayane langgeng mapan ning anggane anak wedok Banowati. Lah kok teko nggunakake srana agal kaya kowe srana kasar kaya dapurmu. Apa ana carane? Lan apa ana kelakone? Wong arep nggayuh kamukten, nggayuh kanugrahan, nggayuh kamulyan mongko kanthi ancik-ancik marang kasangsaraning liyan. Ya senajan to nuwun sewu kuwi mung wujude kethek. Nanging apa kira-kira kowe iki ora duweni rasa mesake marang sak pepadane. Jernyatane senajan to mung wujude kethek putih, nanging kuwi uga titahing Gusti. Kethek putih ora duweni dosa, ora duweni luput karo kowe. Lah kok kowe meringgake sartane mene pamrayoga karo anakku Ngastina. Yen to keduga kudu mbekakak wujuding kethek putih kang bisa tata jalma. Walah menungsa ora tatanan. Nggih, nuwun sewu. Anak Prabu Duryudana. Sak mangke sampeyan badhe pitados dhateng sinten? Badhe ndhahar aturipun sinten? Menapa sekintenipun aturipun ingkang Rama ing Mandaraka ingkang badhe dipun gugu? Menapa kosok mangsulipun malah badhe melu dhumateng aturipun Nalendra menika? Nuwun sewu. Kanjeng Rama. Kados pundi? Kula wonten negari Ngastina mriku derajat kula Nalendra. Nalendra menika gadhahi wewenang murba nanging kula moh dipurba. Kula gadhahi wenang masesa nanging kula moh diwasesa. Pramila kula kinten sekintenipun sinta ingkang boten sarujuk kalian pamanggihipun ingkang putra Ngastina. Kula aturi kesah kemawon saking dhateng negari Ngastina. Oh ngaten. Ya wis ora dadi ngopo. Jernyatane nek pancen wis kuwi ingkang dadi pilihanmu, ora apa-apa anak Prabu Duryudana. Ning seksena aturi Prabu Salya. Ora nganti tulung kedheping meninggal sak mengko wahyu Pulau Ratu bakal loncat saka anggane anakku Banowati. Kakang Prabu Karnamajeng wonten dawuh napa? Nuwun sewu. Mboten kok ateges rubuh-rubuh. Gedang kalan mulung dipun ngendikaken dening Rama Prabu ing Mandaraka. Mboten. Mboten kateges sak mangke kula badhe sinengguh mantu mbelani maratuwa, mboten babar pisan mboten. Nanging nuwun sewu Yayi. Kula kinten pamrayoganipun ingkang Raka Ngawangga menika anggen kula wau dagik-dagik matur wonten kersanipun Yayi Prabu Duryudana. Kula kinten namung dipun lebetaken wonten ing talingan kiwa tumuli dipun dalaken wonten talingan tengen. Pramila gandeng sak mangke kula nggadahi rasa pangrasa bilih atur kula mboten dipun gugu. Kula aturi mrayogakaken lenggahipun Yayi Prabu Duryudana. Sak mangke kula badhe wangsul wonten negari Kapangga. Trombak marwa sing sang katri gumulung mangrompak ing wadya Kurdakura reka kiri Oh ya jagat diwulur Prabu Kumbara Yaksa ana dawuh mapa sinuwun Prabu Ngastina aturmu dadake sarana oncate para sesepuh negara Ngastina oncat mbok ben minggat mbok ya wis merga gunane apa ngopeni pujangga gunane apa ngopeni wong tuwa-tuwa ngopeni wong pinter-pinter nanging ora dinut sartane pamrayogane ora mungguh tumraping sinuwun Prabu Ngastina malah yen mangkono aja ingsun dhewe ingkang budal
nanging perkara bekakak kethek putih tak suwun sira Prabu Kumuriyaksa ingkang mati ya sinuwun ora nganti suruping surya taturake ndase kethek putih aku njaluk pamit kanthi Prabu Kumuriyaksa. Jagat Dewana Paman Haryo kula wonten maring dawuh nggih kula marem lan kula monggo kula seneng kula bombong tunggu samangke mangke nggadahi nalendra memitra ninggal ingkang ketuga saged merantasi gawe nuwun sewu nggih betul kados pundi miturut pangandikanipun sinuwuning Mandaraka wau paring dawuh bilih nalendra mriku ta nindakaken ina lali salah apes salah kleru sampean ki ngandhake ina lali salah apes sampean yo salah tenan yo apes tenan lan apa wau ukarane lila wani lan kurban lah niku kurban wani lila wani kurban pun padha mawon ukarane diwulak-walik mboten napa-napa Duga ngguyu. Apa ora entuk? Wong wis diwirang-wirangke barang kok aku arep nguyu sedhela ora entuk. Nggih mpun. Gumun kok ki apa mbiyen iki ya urung ana menungsa ngono apa piye ya. Menungsae gurihe pol kok. Terima jaran ngono lho. Jane aku ora kepikiran ngang. Wis meneng sampean ki. Mirang-mirangke durna ning ngarepe wong akeh ora. Nuwun sewu. Betul kados pundi? Badhe ngemutaken dhateng kula. Raosipun boten sarujuk kelan pamanggih kula. Kados pundi? Nek sampean ora sarujuk, ora sah melu Duryudana. Sampeyan mangko tur. Nggih pun boten sias. Mbangane kelangan bayar iki mangko. Mbangane sesuk-esuk ora nampa amplop. Ya ta? Nggih pun ngesaken dawuh. Mrengaten monggo sareng-sareng. Terus pundi? Sareng-sareng menapa? Lah nggih menika mbekak kethek putih menika. Putih. Putih iki apa ternyata? Lah gugub Dipati pun meh dipecat kalih pangarepe nak. Paman Daryo, lho wonten dawuh nggih. Samangke kinarya mlapat tindahipun Prabu Kumurayaksa. Kula suwun Kurawa dipun ketapaken segelar papan tata gelaring baris. Inggih, menawi mekaten keparengipun anak Prabu Duryudana ingkang paman sumedya ngestaken dawuh. Kartomarma, kula timbalan. Purna diagi bubarna kang pundhung gantung sibu ing Senadya Kundra Kedaton. Ya nun ngestaken dawuh. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh maneh. Dimas Kartomarma kadangipun Kakang. Purna gati ning Mananggilan. Arsang Nata Kundra Kedaton sluk saking dampar jana kinabet gambaran gading. Kadharaken sangjaning para banjir dimanggung tanggung Joko Paloro ingkang samya ngambil pepacaring prabon. Kawisan saking mandura tindaknya Sang Sri Narana telamun Cinandra Pindha Jawata kairing Widodara Widodari.
nyambrang ngangati karenaning kemanjing